ว้าวว้าว excellent wah ini baru keren sini homestay yang sebelah sini resto view-nya Candi Pelawasan wah tanya sama bapaknya aja Pak oi kula nuwun nggih Pak Mas niki tanahe bapak sawah kula oh sawahe bapak yeah. Wah Pak niki kan nyun sewu Pak sinten kula Setyo weh orangnya setia Pak nyun sewu ini tanahnya bapak tanah kula nggih weh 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 nganu Pak nyun sewu ini kan tanah bapak itu aksesnya susah dijual mawon kalih kula Pak kula tumbas mboten Mas mboten kajenge sesuk iki kanggo tinggalan anak putu anu Pak kula tambahi bonus sepeda motor lho itu ku ditambahi sepeda tambahi sepeda motor pripun mboten Mas halalalalala kula tambahi mobil lho Pak Setyo mobil keren lho Pak pripun ayo mesti kersa mobil ngerti nggih mboten lah niku mboten mboten kula dol pokoke niku pun ngeten mawon pun ngeten mawon mengke nek bapak berubah pikiran ngabari kula Pak kula mriki melih nggih Pak pokoke ngabari Pak pokoke mobil motor, motor tiga kali lipat nggih Pak pareng Pak pareng monggo monggo Aku Setyo Sumarso, umurku 82 tahun, kelahiran yang Dukuh Purwodadi, Desa Mbubisan. Anakku sak suwene burung tahu pindah-pindah, tetap neng Desa Purwodadi. Aku asli wong Purwodadi jenenge Mitra Miarjo bapakku mbokku Satirah ya pegaweane ya mung tani karo ya garap kebon tandur-tanduran dadi aku ku ya mung anake wong tani kegiatanku kajaba ya mbantu ning sawah karo ngopen-ngopeni tanduran ning kebon nek nyawang tanduran ning kebon sing ijo royo-royo kuwi ning ati seneng dadi hiburanku lan kuwi ya tak openi ya uga ana hasilé aku duwe sawah ya tinggalane saka wong tuwa sing jembare ana 2000 meter sawahe ning sebelah Candi Pelawasan lan seprene tetep digarap dienggo ya urip dienggo kebutuhan liya-liyane
Bapakmu pun makan iki sarapan dong. Aku mau mah sing suwene wis 50 taun. Aku duwe anak 6 lan yo mung duwekku yo mung sawah karo kebon karo omah kuwi sing dadi tinggalan men dileluri karo anak-anak. Kelingan nek jaman dhisik kuwi ya anu ya guyokake ya lucu mergane kaya dene candi iki jaman cilik aku kuwi antarane taun 55 kuwi dolan ya ning candi kene iki lah dolanan ning candi kuwi golek sing nggon sepi ya kuwi do sinau ning candi mergane nek le sinau ning omah wong tuwa jaman dhisik ta sinau ning omah kuwi diarani melincur ora sregep nyambut gawe. Papa tambah telu. Pitu karo nek jaman saiki nek bocah sekolah saiki nek ora gelem sinau mesti doyak-oyak wong tuane kon sinau le sekolah men pinter. Candi iki jaman dhisik kuwi mung akeh tanduran jenenge nangka sabrang nek saiki dijenengke sirsat mubeng candi iki pirang-pirang lan nek dodolanan ning candi iki kuwi ya mung do rebutan ngembu sirsat kuwi mau aku kira-kira mateng iki pirang dina diparani meneh do dipangan kuwi le ngembu sirsat. Jaman semono jenenge candi iki kuwi dalan-dalan sekitar iki urung eneng dadi dalane ya mung plipiran cilik terus kiwa tengen dalan kuwi isih tanduran apa kuwi prengori-prengori dadi rungkut ora kaya jaman saiki. Jaman semono diarani seneng ya seneng mergo candi kene iki keadaane iki isih ijo royo-royo kaya tanduran kuwi pancen rasane iki sejuk ya seneng ning candi iki nyawang barang sing ijo. Lah bayangno sesuk kuwi nek wis sawah-sawah iki ora eneng terus kebak
bangunan kaya ngopo rasane iso mbok bayangke to. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kitang sinupo sinukarto arep duwe sawah kuwi sak durunge taun 30 kuwi wis nyambut gawe sing jenenge sangga gawe karo pemerintah Londo. Lah sangga gawe kuwi nandur tebu ngantek dipanen, engko babare panen tebu terus akeh iso nanduri pari apa kacang. Engko mongso tebu meneh, nandur tebu meneh ora dibayar karo Londo. Lah sapa sing bisa kuwi sangga gawe karo pemerintah Londo ora ing taun 30 terus di wenehi lemah ya sawah ya pekarangan nek zaman penjajah Londo pancen rekoso sing gelem rekoso ya kuwi iso entuk sawah ngantek diopeni seprene. Cilik aku ya bantu karo wong tuwa. Wong tuwa ning sawah megawe, lah aku sing ngeterke sapine, nuntun sapine, engko nek rampung le megawe, aku ya nuntun mulih sapine lan ya ngirim barang ning sawah karo wong tuwa. Mulai nang tiwas gede nang dikongkon. Pak tak ngarep piye nggih? Oh iya, hati-hati ya Le, karo kancane sing dorukun ya. Ini gue sesok nih sama orang. Kita erar. Hari ini jalan on celeng yuk. Yo. Sama nengko cepet oke. Yo. Yo. Boleh cepet ya oke sih ke. Boleh pintu. Kupar ngirim ya ngarit karo kanca-kanca. Ya, ngarit kuwi ya dolanan. Dolanan kuwi totoane suket. Dolanan kuwi jenenge onceling. Dadi nek engko kuwi le onceling iki menang gelis entuk suket akeh. Kuwi. Ah, sukete tinggo makane wedhus. Wedhus utawa mendo. Tak durunge panen kuwi ana tradisi miwit, wiwitan.
Wiwitan kuwi nek jaman semono kuwi ogah sing do melu nang sawah. Lah saiki iki ya isih nang wiwitan, saiki iki eneng mung nguwangi patang pojokan kuwi, dadi mung nggawa patang penak, patang pojokan. Soale nek jaman saiki bocah-bocah saiki wis ora gelem melu wiwit wong pangan wis akeh jaman saiki ini jaman dhisik sing jenenge wong wiwit kuwi sing melu akeh mergane ora tau mangan sing jenenge iwak pitik ngono. Ya wiwitan kuwi sing dimangsak ya kajaba kuwi sego eneng sing digawe golong dibunder kuwi digolong lah terus eneng jenenge katul kuwi di apa kaya lemper kuwi terus eneng sing jenenge goreng-gorengan eneng payak eneng gerah eneng tondo lan eneng iwak ingkung sing dipanggang lah kuwi sing marakake do kepengin le meneng iwake panggang kuwi. Engko dibagi kon guwangi pojokan papat. Das. Sak banjure kuwi sing turane bocah-bocah sing guwangi papat kuwi terus didumi anane wiwitan kuwi ya mung sepenak-sepenak jaman semono ya mung sithik-sithik kuwi. Terus gandeng ngene iki cerak candi. Kuwi ana sing jenenge nggon candi kuwi wit pule. Nah, kuwi sing dianggep apa ya pancen keramat jaman semono. Kuwi ya uga diguwaki. Lah kuwi malah kepara komplit ning guwake kuwi. Nek iwak ya ana ndas, ana brutu lan kuwi dikompliti sing pule kuwi. Lah nek arep panen kuwi munjung, dadi munjung nek panen pari sak durunge digopeki kuwi munjung ana wit pule kuwi panen pari ya munjung pari sepikul panen kacang ya munjung kacang sepikul jagung ya ngono sak piturute saben arep panenan kuwi munjung nang nggon wit pule.
wah nang terak candi pancen uga sing seneng sing arep nuku karo wong-wong sing do butuh kuwi ning pejangane kuwi ngelingono nek sawah iki le entuk iki kanthi rekoso tenan mula kudu diopeni sing apik digarap sing apik dilestareke aja pisan-pisan nganti iki mengko kanggo dituku wong kuwi sing dadi pejang aku sing penting ngono kelingan le entuk sawah pancen direwangi rekoso. Iso ya di leluri diturunake ning anake ngantek ning putune dadi aja gampang pengaruh iki didol payu akeh dienggo tuku apa-apa ning pesene wong tuwa aja nganti sawah kuwi didol. Pejang aku marang anak putuku, apa sing dadi duweke awake dhewe saiki duweni cerita sing ora gampang olehe. Kabeh pengorbanan dilakoni kanggo nggayuh samubarang. Yen iso aja disiak-siakke ya le. Dijaga diopeni amarga alam wis menehi kelimpahan marang awake dhewe. Jagat iki bakal menehi kelimpahan nalika manungsa selaras karo kahanan kasebut. Nalika manungsa dadi makhluk sing gawe rusak, alam bakal menehi momolo. Mula ayo dijogo bareng-bareng.